Mamai unik wong sentigi. Maning wong sentigi. Wong sentigi sawah. Kula ku sering jekang ning sentigi ku. Siapa sing pengen turunin pawon? Aja, bukan pada melodok ya Allah. Panas. Turunin pawon maning baik. Mamai unik wong sentigi. Putun lewatan, undane depka maning. Kanggo majikan. Kanggo siapa kan? Wong Surabaya ado temen wong Surabaya. Mamai Agung wong Surabaya. Mamai Adong wong Surabaya. Mamai Agung. Putune watem mani. Putune watem. Kita nang speaker putune watem. Putune watem. Putune watem. Putune watem. Sesambat kaya beli kue. Dunia wis kaya kiamat. Lenake wong ditinggal kawin urip kaya langkah angin ibarat turun ning pawon panas demen beli kelakon urip kaya putune wadem panas beli pari-pari putune wadem sing tersayang putune wadem. Bunda Edepka, mamai unik wong setigi mani, wong setigi, mamai unik wong setigi, siji manik, mamai unik wong setigi, mama Aisyah, iya, mama Aisyah kie, mama Aisyah, papa Aisyah, di rogodin kantong e, mama Aisyah, sing dua Rahman Production e, wong Surabaya, sing pengawe, mama Aisyah mana, mama Agung, ini aku mama Wong Surabaya, Wong Surabaya, Wong Surabaya mani. Sunda men, sun kangen, sampai wis nama nama. Ngadol sapi, ngadol wedus, lara ati, cinta diputus. Kade bok si gue, Bogor, si gue Bogor. Putune wate mani, putune wate. Bukti ne putune wate, nyata ne putune wate sayang. Ne cinta e putune wate kita yang putune wate ting batin. Lenake wong ditinggal kawin panas putune wadem putune wadem ibarat putune wadem panas demen di kelakon putune wadem putih kaya ketunggon geni putune wadem sing sayang duwe cinta beda di siji. Mamai unik maning, wong setigi, butai depka putune watem, mamai Rizky. Aku mamai aku, wong Surabaya. Sing di PLTU, di wongnya wong PLTU. Wong Surabaya nih nyawere maning. Aja di eman-eman, madergake duitnya wong Surabaya mah. Wong Surabaya. Mamai aku, mamai Aisyah. Mamai Aisyah, ma, ID rogo di kantong, ini anaknya pengen disawir, ma. Ayo. Wong setigi omai unik. Putune wate. Putune wate. Kang Jasmine sing di PLTU. Sundemen, sundemen, sampe wis nemen-nemen. Nyadol sapi, nyadol wedus. Putune wate, cinta diputus. Putune wate, Bunda Edepka. Mamai unik, wong setigi, wong Surabaya, putine
kang jasmin ing batin tetep demenan bengi ini sesambat tegaknya beli kun dunia wis kaya kiamat botone watem urip kaya kandebok panasi sindri apa? Datang ibarat guru ning tawa utune wadem sing tersayang utune wadem sing paling emas panasi primari-mari duwe cinta beda di siji utune wadem, utune wadem, utune wadem, utune wadem bunda Depka.